Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya ditelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki panganane apa ngono lho. Panganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek didekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan nang omah nang ngarep kaca kae. Treng tak gendandak-dandak. Treng. Tak ngene wae. Apa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe? Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk endi? Mriku niku. Wis nganu lho. Hah? Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Weh berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho hae-hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek Aku wis cetha kok. Enek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Ampun. Karo ngomong sih. Heh? Ah. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Ah piye? Kowe iki nyeluk dalang kok Lah mbok sisan. Terus aku le moro. Ngono. kok melet barangnya? Ya men ya. Iki iya. Ya ora apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasan apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Masa tak kula ora kerasa e? Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora rasane. Nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya ditelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki panganane apa ngono lho. Panganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek didekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan nang omah nang ngarep kaca kae. Treng tak gendandak-dandak. Treng. Tak ngene wae. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh, Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. mbok omongane sing apik ora. Lah priman ta? Iki jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhi-gedhi. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Sing nembang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo sound system lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu jenengan awan jelas kok. Jelas wae. Ya
Mambiat mayun antarane salah siji sik. Kowe tatin ya kena wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh, cendok kok, Pak. Iki mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayu. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi, Mom? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk endi? Mriku niku. Wis nganu lho. Heh? Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye, Jal? Lah krungu ora? Ora. Weh, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae-hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetha kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Mpun. Karo ngomong sih. Heh? Ah. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok Lah Mbok sisan. Ngono. Terus aku le molo. Ngono. kok melet barange? Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek ra kowe yo paham ta, Yu? Omong aku mau paham. Jenengan nek omong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. krungu ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen suda rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. dalange mau jelas mboten nggih? Modar ora kowe. Jelas kok. Aku budek tenan po ya? Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Wong ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih, totok. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunakke pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono ya jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis ta? ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ha sak karepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Tuwarno aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Mas susu ki piye? Denko susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangan susu untuk dewasa. Ana.
Anlin. Oh iya. Pertumbuhan tulang. Kowe nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi cen ngono kuwi. Man, blong tung tak tung tak tung. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep nendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo mung arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anteng. Ten mriki lho, kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kowe. Bathara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nang kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe. Aku ya. Suarane. Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Bathara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kowe nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lagi nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi ki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyerang bayi Naswan Tara. Nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blong blong. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa lah? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Rak ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayanganku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasa kok kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Oh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku wis baraku kok. Oh iya.